akhirnya pemandangannya api. Cocok di story Instagram. Arep golek liyo. Kok golek liyo si An? Emang nang kene ono apa? Mosip madane kene api, berhubungane awakmu udah dirusak kabeh. Aku rene mumpeni ngobrol karo awakmu, Pi. Ngobrol? Arep ngobrol apa? Yo ben adewe tambah cedhek ae, An. Aku cedhek karo awakmu. Yo sepurane ae. Lah emang nyapo, An? Nyapo? Niki resep. Ya aku gak ngerti An, nyapa awakmu mau cedek karo aku. Hello, awakmu ki duwe apa sih? Awakmu ki mau arat, gak duwe apa-apa. Apa ya nek cek sing glembe awakmu? Aku e ora. Ya emang aku saiki gak duwe apa-apa. Tapi gak ngerti kan besok aku bakal duwe apa. Allah lek malah dia malah tae set. Lek adewe glem usaha pasti bakalan iso kok. Ya set, aja teko sak wong awakmu sukses. Ngerti?